Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi ya guys, dek channelnya Nduk Cece, channelnya Arek Bonsari. Iki ndelok hasilnya sambung dek ini guys. Neng di pa? Oh singking kok ya? Kayak guys, ini bujuku guys. Tole, nyapa nak tinggal ibu. Dadah, mama teneng kono ya. Kono ya. Kok kene. Ndi? Oh, iki lho guys hasilnya ndek nani guys. Tukul. Tukul guys. Saiki ngerjani singgir kono ya guys. Nanti pak, saiki nyambung kene. Hasilnya nganu guys, nyambung guys. Ini kira carane guys. Siji loro telu guys. Wes pantek pak. Oh iki ya pak. Apa nganu ndine sampean? Iki nganu kapan iku? Akan telung dino. Telung dino. Wis mulai tukul aku. Endi? Wis mulai arep tukul. Arep tukul guys. Karo bojoku iki gak oleh nyelok gas lho guys. Kon ganti teman-teman ngono. Tak ganti teman-teman saiki wes. Ya men ngono lho. Iki lho men. Nganu apa nek? Pak. Kenapa? Sing disekan panasan sing gedhe iki. Iya gede kabeh. Ayo guys, apa seminat guys? Sak pote iki murah kok. Piro, Pak? 400, Pak? Guys, apa seminat guys? Silakan bisa di WA nomor teleponnya 000. Lah, aku emang masuk ning kono nomere Dok. iya wis ero. Wah, Kok sampean duwe nomere? njaluk ning Mbak Sul. Mbak Sul sapa? Mbak Sul. Sul iku dah. Cedok aneh ndi kong? Neng ngomong. Aku bayar. Bayar listrik. Listrik. Neng Indomaret. Mbasek lah kok malah tampil sing malah kesel tampil. Lho kok iso lho tulisane lho 74. Iya, tapi kok 79 punjul 500. Mosok to? Piye to, Nak? Mama gak iso nyekel. Nah, mama Lagi ngevlog iki. Apa cantik? Nenek cantik. Oh, nangis jeje, guys. Loh, kok gasne to? Nenek teman-teman iki lho, nenek nak cantik. Hawane iki mendung tok ya, Kong iki, Kong. apa ya? Tak. Nganu apa, Pak? Brambang Kalimantan, guys. Loh, kok gasne to? Brambang Kalimantan iki men. Iki jejek iki kakak iki. Iki Brambang Kalimantan iki men. Lho Pak wis tukul akeh lho Pak. Aduh, gede-gede nih kono tak pindahi. Gede-gede lho Pak. Wae panen iki lho men. Akeh nyemprot-nyemprot tak pindahi. Lah iya. Jajam. Larang iki Kong. Brambang Kalimantan iki men. Oh, sitok nyenyek. Nenek nak cantik, ganteng. Sik lanjut kuncret dulu ya.
Ndelok pa? Brambange pa? Saiki apa iki, pa? Kayak ngene lho, Men. Ngene iki lho, Men, brambange, Men. Lah, ajange, Cek. Iki lho, Men. Iki wae dimekar dadi loro iki, Pa. Dawa dawa brambange, Men. Gak ngeken. Kuwi sendiknane iki, Pa. Ini sendiknane kendi. Oh, urip iki lho. Lokal sing ya. Lho, urip. Iki sene video ndiknane iki lho, Men. Iki dadine, Men, tak didoi ya, Men. Brambange, Pa, keinyek-inyek, Pa. Lah iki sing hasil nyambung winginane kalau Men. Iki lho, Men. Urip ta. Nah. Terus sijine meneh. Endi ke, Pa? Sijine meneh ngger ndi ya? Sik. Oh, iki sijine meneh. Nah, iki ta. Jenenge meneh iki kakang. Lah yo Iki edisi ngresiki ngarepan ya, Man. Mari udan deres tanpa gerimis moro-moro teko udane. Dadine parine tanggoku ki, Man. Kae langsung kudanan gak ketulung wis, muga-muga sesuk panas. Terus iso garing. C. Nyapa, Nduk, cantik? Kok mbok sekek ngisor ki piye ta? meneng ning kene yo. Mangan apa iku? Kong, masalah mangan utes iki lho, Kong. Ayo, makan otek ya. Oh, kakung iki sekene iki nanding kakake kan lho, Kong. Oh, kakung iki wis men. Tapi kan nek Tuwek-tuwek terus apa? Nek mbok ngono nih. Edis resik-resik ngarepan iki, Man. Bojoku patengera, Man. Patengera bojoku, Man. oleh capek. Gak oleh resik-resik, gak oleh capek wonge. Kon nutuli HP tok ning omah. Apa ngono kuwi? Jadi awas, cepet nak. Pak, golek jambune butane Pak Maman lho, Pak. Kalau ning buk harus dibuka. Jambu sing ning bok kae. Mbok sambungi kabeh. Kok kurang kerjaan men to ya wong iki ya. Dilakban sikile nduk mau. Waduh, kelek tante. Ya, cari dulu ya. Cari dulu ya. Iya, ayo. Ngomong apa toh? Dadah. Ayo, awi yuk. Ini apa sikile jilakban iki mek Caca iki, Nduk. Gendeng Caca ini. Ayo, tapi ya. Kok iso moh iki lho, Men? Yomo. Dalem. Yomo. Leh, Kong. Masalahku ngarek iki mangan utes iki lho, Kong. Delokan iki lho mangan utes iki lho, Kong. Piye senane serok engko sampean? Sandal-sandal dipangan iki lho. Wes kakung iki wis gak jelas iki wes. Iya. Buke gak jelas sih. Delokan to, Kong. Jukukan. Delokan lambene, Kong. Delokan lambene senane serok engko. Ki pasir tok kuwi.
Cilik. Iki bibite bayi, Mbah. Wah, akeh men bibite deloken iki, Pak. Kuwi. Dan akeh pol. Kok itek-itek iki, Pak? Menyembung neh iki men. Pinter ya bojoku men. Pinter banget men. Nyembung pokok iki lho men. Iki lho men. Iki kayune men. Sigar kuwi. Nah, carane ngono men, carane men. Dilebokne. Jabut-jabut ae to, Pak. Awas lo ning embong lo cantik. Boleh apa, Ti? Lombok. Kayak cilok kae. Apa ya ta? Oh iya deh. Oh iya kayak cah iya cah. Enggak. Kayak enak ciloke. Lenya apa Mas Dan? Serius sekali lah bang. Dina apa? Sing dina mbak sembong. Sejarahnya aku itu katanya nyeluk. Ya Mbak Li. Aku iki lak katanya nyeluk bakso lah kok lali jenenge sapa ngono. Ning kuburan. Nganu. Apa jenenge? Wis bojone to? Kok kunyengan wong lanang. Oh ya. Kataku sapa jenenge lali ya. Kowe ngasih nang awakmu. Iya, aku ngasih ya. Makam gini ya? Iya, anakmu. Kok kene to iku ana to pulas. Ayo pulas. Kono lah, Pulasari kene ngono to, Buran. Pergibahan iki men di sore hari men. Bene tak bersane Pak Timan. JJ barang kuwi. Apa nanti? Tuku tahu. Titip aku, tahu. Nek bandil tahune dikelongi lho, Rok, cilik-cilik, Rok. Paling lari sadene. Ojo nduk nang Pak Timan. Loh, Ben jijik. endah duitku ning anu duitku. Ning kamar enggak salah. Golek ono. Ya Allah, piye to, Men? Sik ya, Men, juga duit sik ya, Men. Apa? Mbak Li, kuwi kira-kira tuwek apa? Iki stres anyaran iki, Men. Tuwek ngono kuwi. Mau cagak di kerangkuli lho, Men. Anyaran iki, Men. Plastik sing kaya apa to, Pak? Plastik biasa. Aku titip tahu iki lho. Titip tahu iki lho, Men. Tuku saiki ae, Men. Digawe nganu, tahu apa jenenge lek ngarani? Tahu pentol ya, Pak? Iso ya, Pak? Yo marine to. Kok iso marine iki lho, duite garek 5.000 til iki lho. Terus bareng ngono sik tuku kacang, tuku asem, gula abang. Wong ape tak gening konten bakso pentol nganu kok tahu.
lombok abang iki gak duwe sisok ae, Pak. Gak. Titip 3.000 nang njuk dhuwit balik. Teko omah tak ijoli kok balik. Padahal dhuwit kuwi Gusti tok til kuwi kuran. Anakmu lak lunga nyalah lho. Rok. Tukokne kabeh wis. Mbok wis balik, mumeti balik. Bingung iki lho, Men. Walah, iya plastik ya Allah lali aku, Men. Sing juga plastik, Men. Bingung iki lho, Men. Bojoku sing ganteng dhewe, Men. Piye to, Pak? Kok jadi mumet saya? Cilik-cilik, jenenge embong bocah cilik-cilik. Sakne maknang karone. Lah mau moro-moro Sing nganu aku yo dadak menene. udane iki moro-moro nganu balik. Tanpa grimes. Tanpa grimes bari ngono langsung teko udane kan. Dadine iku jan langsung kecembung banyu wong akeh wong lek goro wong 8 mau enak yo cah. Arek kurang ajar arek iki ngentet-ngentet mau janan. Mau jentuti aku balik ning kono balik. Iki lho gak diduga iki. Iki debah iki arek iki. Opo kate nulung lho aku ketemu wajane ngomah ngene. Aku Mluwayu aku balik. Wis gak anu wis gak nutup kabeh wis, gak berguna wis. Iku nek banyu kabeh. Dadine iki nganune parine iki nganu balik. Lah aku mau Berenang balik. Aku kate nganu lho aku ngetop wajan ta. Ngambang-ngambang. Iki aku. Lah terus gak anek grimes moro-moro beres wae. Kalang kabut kabeh. Aku ngomong ngetop wajan. Pas goreng kentang aku mau. Aku cak-cak nyusul iki. Udah deres ya kan. Ning dia oh iki mau. Jalan kan ngono, terus jarum. Ning kansake mau. Nyusul ngono gak enak. Udah gak butuh aku dah. Dolan ta balik, ndok kembali. Ajar kakak kok terus. Kok iki njaluk apa? Sak semua ketawa enak. Ah mendina yang ngono kuwi balik. Aja wis senane ta caca ngelak wae cah. Mikir. Endi balik? Ae lho. Mumet wong iki. Asli mumet tenan. Kalbu kono wis curug. Terus kae ta, Ra? Kan nah jenenge beda yo, anakmu yo. Gak tuku golek ning mburi kono, ning Mila. Ndak mandi yo. Cari. Kowe gak gelem mati mbok adus. Ojo kan lho kowe. Ayo neng, ndi to, Nduk? Aduh, ora go payung kan nang ndure. Apa naga, naga nek nyantros payung iki. Ora diupat nek kan aku iki. Lah nyapa balik galer kuwi? Oh tak tok kan. Semua kena bawa naga. Emang ngono lho. Dadi nyantros payung. Ndak mikir ndak? Anda mikir? Ngembong napa aja. Meneng kelo enek nganu kelo. Ya Allah. Akhirnya Yo mantul ngene kan. Kewampleng aku. Ya. Mama. Iki lamine le, dole. Kae lemine sampean. Iki lho nang, pedes ah. Wah. Piye caca iki? Pedes lho, iki lho men iki mie pedes lho men. Piye tar iki? Nyale. Iki lho le. Enak. Pilek sampean kondo cantik. Alah, pedes enak. Adek yo. Jalan lho, Bu. Diutek-utek adek. Wes. Delok iki lho men. Arek iki men. Tangane cingkre men. Bingung iki lho arek iki kakak iki men. Setole. Ngene dijukuk mamanya. Ya wes. Iki lho sak tahu iki arek iki. Ya. Mikir lho, mikir lho. Nah iki tuku-tukeli. Gak pedes nih mama yang pedes. Iya. Kakake.
Gak pedes ya? Gabres yang enggak pedes. Iki tiang keroke iki tekoe. Tapi dipaham, Cah. Bilane pancen arek iki. Ah, Manggo iki kepri. Yo, tole. Kah. Wes trek ngisor. Asmara nek corone. Apa? Kita emang ngebul. Masalah iki berarti iki es iki cap coro, Cah. Ya Allah, bocah iki. Piye to, Men? Jeje iki ngombe es cap coro, Men. Gua ae. Gua wes njobo wes ese. Jaluk iki lho, Nah. Iki lepuh jen. Enak men. Enak, Men. Lo pedes lo. Pedes rok tapi Gak pedes. gak kepedesan areke. Lho, Rok, gak kepedesan, Rok. Pinter iki lho, Men. Cah, banyu motone, Cah. Bane. Pinter iki lho, Men, areke, Men. Ya Allah, camu-camu, Men, mangan, Men. Mangan mie pedes iki lho, Men. Kakak iki lho, Men. Pa, iki lho, Pa, areke mangan mie, Pa. Mangan mie pedes iki lho, Pa, areke, Pa, pinter. Ini apa, Kak? Pedes, Kak? Pedes yuk kok neh, tapi cipam neh, ngalih meneh. Ngalih neh, jare men ngalih neh. Ya Allah, tiba nak. Dadah. Dadah, tiba tapi dadah. Kakak ya, Le. Ya Allah, leles lho, Le. Gak pedes deh. Gak pedes, Dek. Ya Allah, Cah, doyan lo, Cah. Nih. Iki, Cah, iki lho ukur, Cah. Suwun, Cah. Enggak lomboknya. Oh, ya Allah, leles, Rek. Enggak lomboknya. Cah, aja gungan, Cah. Kurang ajar, Cah, iki lombok, Cah. Loh, dipangan lo, Cah. Pedes, Nak. Pedes, Nak. Asli arek iki, gak kayak kakake iki. Jajal, Cah. Pedesnya kayak apa, Cah? Cek, coba ya, Men. Pedesnya kayak apa gimana? Bisa, Cah. Nggak biasa ya. Pedes lo padahal. Arek pinter iki, Cah. Mam pedes iki lho, Men, arek men. Jan asli pedes mene. Masa men? Iya lah, Men. Kalau kalian nggak percaya men, Kalau kalian nggak percaya, Men, sini cobain. sini cobain, Men. Kesini, Men. Di rumahnya Pak Timan ini, Men, buat mie goreng, Men. Pedes men. Dulu cekel nih Tulang lombok iki lho, Men, kurang asem arek iki, Men. Wes nak, wes. Loh. Wes. Sampai ketemu lagi ya, Men, teman-teman. Ya apa pedes, Nak? Pedes iki lho, Men. Udah ngamuke. Piye to, Men? Duit kursi mata wayang iki lho, Men. Lah kok JJ malah disuwek iki lho, Men. Wes gak jelas blas JJ iki, Men. Duit dikobok Garis tok pile. Masa dikobok to, Men? Wah, salah bocah iki, Men. Dikobok banyu ngombene, Men. Bene, ora kena dikandani karo mama kok e. Bene. Mama. Salah wes. Duitnya di unboxing. Duitnya dulu dua iki piye iki? Iya toki men.
Piye to ki men. Dan gede aku. Alhamdulillah. Delok iki piye iki gak kena ge tumbas iki. Ngene iki carane